ketemu lagi di channel Era Ratih, channel yang siap hibur dimanapun Anda berada. Masya Allah, oke guys, alhamdulillah kita semua dipertemukan di konten kali ini dengan keadaan sehat walafiat, amin ya robbal alamin. Sepurane guys di mangki lambene rondo keceklek sithik dadi rondo bulet. Nah, iki dadi kan ceritane adalah akan ke rumah Mak Damis. Diingi kan diparingi lele kuwi sak amono akeh pemirsa. Dadi kita akan memberikan oleh-oleh juga sing saka Mbak Wulan raketang sithik ya pemirsa ya. Terus engko ditambahi Bu Yuni ameh ditumbasno ning gone Surya. Yeah. Dadi ben iso dienggo cemilan karo Dik Rafa, Mae, Pae dan juga Dik Lina. Seperti itu. Nah, iki juga engko sekalian ape packing no Mas Dimas, guys. Dadi ben Bu Yuni iki ngerti anake iki nek rono iki making no Mas Dimas. Kayak ngono kuwi dan Bu Yuni kan gak pernah ya, Mbak ya. Pas maksudnya kayak Mas Dimas sampe ning luar kota kerja terus jenengan ngertos pamitan ngono iki dereng pernah ya. Maksudnya nek apa kadang bengine ngono kuwi ya cerita ibu mbenjing kula badhe berangkat syuting ning kene ngono kuwi lah, tapi nek secara langsung kok omahe ngono kuwi terus numpak mobil dijemput kuwi gum tawur ora ya ning konten. Nah, dadi pokoknya diikuti terus keseruan hari ini guys, karena kemarin-kemarin aku jarang banget upload, dadi insyaallah dina iki bakalan tak gawekno konten akeh. Wis pokoknya diikuti terus nek nonton aja di skip. Ini syuting rumah eh guys, gimana? Terus beli ditambah ini sorry ya, mau tutup ini? Mau tutup, tutup sih anaknya wah, sehingga dilipat anaknya wah sehingga, nah sabra orang raiso, orang raiso guys dia iya, iya mbak, ini mbak iya, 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 mesti gak bisa oh, sabar iya. Gak ngono iya. Wih, ngeri. Ya wes, tetep. Ayo guys, kita lanjut nih gue nih, Mae. Mae, mulai. Lo kok nih kene? Jadi anak lagi ASMR. Oh, ASMR. Apa ku ya ASMR ya apa, Dok? Senangan ku ya kru. Ini kan jajannya buatin bayar kan ASMR. Wah. Iya, iya, iya. Jadi ini nek es terbaru, Dok. Iya, iya. Tak jajal, Dok, aku, Dok. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Intan ini soko kadua nih, soalnya harus ngomong benci aja deh, pecah perang aja. Mbak Intan, Mbak Lina gak boleh. Mbak Lina juga boleh. Bosen, bosen. Es gak apa-apa. Catet Mbak Lina, catet yang gudi. Alah, ini kok ya. Oke, catet. Siapa lah? Mbak. Loh, berarti ya penamen udah pemikirnya Pak Mur ya? Pantesan kok deglek ning kene kok seneng. Ya. Ngeri. Aku delok es krim ya, Mbak. Iya, ya, Mbak ya. Aku sing ya. Kondok gede terus beres dan. Iki dia enak. Intan dang. Intan dang. Iya. Wujud dengan boleh. Walah, nah kuwi nganu nah jajan nah Siti ngomong. Terima kasih. Sama-sama, Dok. Walang Dok aku ndek iki digawakno mama. Apa, Dok? Lele limang truk, Dok, tak bagi bagi ya. Iki lele ke jaman purba. Lah sing taun wingi kan jerene batine 2,3 miliar, sing iki karek koret-koretan karek 2,7 miliar. Jadi tak total ku 6 miliar, Dok. Alhamdulillah. Kekayaane mae ku ya. Pekara lele ku ya. Urung kali-aliane. Perwarungan pembudidayaan suara aku urung gitu loh, Dok. Ngeri-ngeri. Nenek iki kon dididiki napa cilik? Rumah ajane nduk sak meneh-meneh ibae dina ami padahal. Entek dosan. Tapi anu ibu enek sing cilik yo nan, oke sing roto lah. Roto. Sing cilik-cilik paling sekitar mau 6 mbok ade iki. Sejine yo rata-rata sak peso-peso ngene iki lumayan. Aku iki ya. Ya. Cara makannya itu. Kasih. Iya. Ini. Eh iki kasih. Lah mae garene neh berarti. Ya, aku gak apa-apa. Ya. Kalau lu gak tahu apa. Gua Rafa. Ya wis nanti ditunggu dulu guys. Coba. Oh ya. Eh, iki senenganku wae ngene iki. Bismillahirrahmanirrahim. Senenganku. Mulek. Enggak. Apa? Tak buka. Yo meh. Iku kedengane mbok e. Iya.
tekan kene trimo boro pengen tekno jajane kok total kok lho. Wes, guys, engko dilanjutne nek mak tekan kene. Kemas. Nek ngarep ge enek-enek untung. Oh iya sih. Kok e kenek gitu. Untung kan ra iso numpang. Iki kamu pi. Ini buat kita buat jajar. Napa naik untung? Untung. Mami, Dok. Wis ngingeti tok kok kadung. Rugi ya Yuna yo. Aku aja tekan narap kok. Ya kaya barepa. Gurune nyemongok to aku peduli banget. Berarti dene gunane kok apa jerapa? Yo. Tapi nek jerapah kan kuru, nek kuwi iki gedhi. Gedhi dhuwur. Imok ngono lho. Suwe mok ya. Ngono guys. Jadi kuwi iki sing menyimpan apa kuwi? Menyimpan minuman dan makanan ini. Kehidupan yang kekal abadi. Mak itu mbase iki nang ndi, Mbak? Sing ngono gedhi. Gedhi wae. Yo enak kok gocek-gocekan ngene. Bangetan ngerasa no. Bangetan. Begini toko mainan sehingga apa ketapang ngunungi lo no. Aku dek biyen mbak. Iya ge. Wengen aku dek kayak dua yang lagi. Bangetan. Wes kini ngetan ima aja yeah. Guys. Oh iya. Aji ini taruhnya sama kok malah. Akhirnya ada bocah tuh mumet karepe dhewe. Wong-wong iki tuku rene seneni. Lah terus ana apa? Ayo. Bi mangkeli wong ra ini. Karo jajan. Es tak karo jajan. Es tak saya buta. Yo es loro nang. Telu. Yo. Piye namu tuku rene? Oh, alah. Iya. Mending kita kayak di bawah. Galak iki lho. Di mang mendi engi sore Mas Leo. Kalau awas, pada perkol gigir mengko. Iki lagi galak iki, Bang. Halo. Panas-panas ngorong. Ya, aku nganggo iki aku. Ngedoli es. Mega o ultimate. Meter neh. Gunting ya Allah, mau gunting ya. Bibi. Lili. Bocah loro iki ya, mumet iki karepem dhewe kowe ya. Lah iki kartune kaya telu. Ayo. Wes guys, iki mae bar lomba ternyata mang karo Mas Dimas pemirsa. Dan iki sepurane nek suarane rondo ora anu karena nek pinggir dalan. Anu. Jajane niku le, Mak. Mungkin jenengan nggih mil-mil. Ngoten. Iki temriki niku Bu Yuni pengen ngertos warung yang jenengan soalnya kan nembe niki nggih Mang nggih. Iya. Mbok ya nggae iki, lah nggae pertama iki. Iki lewat YouTube mawon, Mas. Nggih, lewat iki wae diboro iki bandang lane telat. Lan dadi dadi kok ilang laris. Oh, tapi ya ora nek lo kena kok pikirin dok gimana? Boten, boten. Oh, tenang. Oh, gimana? Boten. Wes guys, gimana gong sido pemirsa? Lele membawa berkah mak kula dadi angsal rong konten lho pemirsa. Bisa pakai sing konten pertama digoreng, konten kedua didamel mangut lele. Ini foto nggih. Lele kuwi iki nganu pemirsa iso dadi pirang-pirang konten. Dan berapa kali menu ke depan? Bayangno, bisa bu lele aku. Si Repa dibakar dadi 3 konten. Bakar. Repa ra kito, kan papa kan itu. Bu Yuni loro, Bu Yuni keluarganya telu, basis loro. Terus Dewi papa kuwe sik gak kabeh. Ora tak sapa mak, tapi nggih pun merata. Pun merata. Mandumi banget dibakar, Mak. Ijek kalau Nduk. Pun mawari pemirsa. Wis muga-muga nggo kolam lelene mae tambah berah. Lelene tambah. Oleh.
Wis toh lele siji mana 200 pokoknya siji. Lele siji mana 200 karek ngepengno kuwi engko. Ya Allah. Amin. Ngeri guys, main. Ngeri. Peternak lele. Peternak lele. Lagi jajane mae kan. Jajane mae. Dadi mae saiki enek es krim, nggih Mas sami-sami enek es krim, enek minuman dingin, enek serbat ciki-ciki jajan-jajan walah lengkap. Padahal aku pas syuting rene kae urung enek kulkas, urung enek es krim. Walah ning kono iki pusing ngweri pemirsa marai. Malah ora digowo muleh sesuk gak ya remuk to kontak bisa. Lah nggih, tikus mbak. Lah Mimi teng mriko di sini ndi le? Nang kono gak iso gowo. Piye jajal aku gak ya ora. Tikus. Tikus malah ngene guys. Pancen ngeri pemirsa ning kono ning kontrakane sing anu kuwi. Terus iki ya wis lah sithik-sithik kok bakalan digowo rene ae. Dadi men dadi siji ning kene. Niku rencanane tesih ngoten nggih, Mak. Rencana-rencana tok pemirsa. Gak pikir Tegake cepetan. Oke, Certayang. Certayangnya tinggi. Ngeri. Ngeri. 4 hari, Mak, menawi nek mboten salah 4 hari. Ora mbok kae ra mbok ngono-ngono ngamuk aku nek kene, ngono-ngono aku nek kene klebu ape dibong tokoku. Ya Allah. Nek bengi iki Mak ngeri. Terus. Ora sah mulih tugone kuwi. Marang tak buang. Ora mulih, bengi ra mulih. Nyuwune nek ajeng berangkat ditunggoni nggih, Mas. Iya, disik-sik. Mak iki anjem ngono lho pemirsa. Nek enek wong ditunggoni. Mboten ana sing nyelengke napa ngoten. Stres. Kurang-kurang iki jare Mak stres, Mak. Mas iki pengen dipredike kok dilengno. Iki le wis dowo iki. Rasane wis. Wis pengen kesenian iki. Kok gak pengen piye-piye ngono. Mau pengen dilengno. Padahal yo njipuk sithik-sithik. Nah, grogoti alon-alon. Sithik-sithik lama-lama menjadi bukit. Lah iya. Urung sing anak wedok lho ya. Ben jojo ngene iki mang wis paling tek 5000 klewat lho. Kuwi ben dina dikalikan saja. 5000 kali 30 berarti kira 150. Mangane mbayi gak tau kancet. Mergano. Lah putune iki malah akeh wereng sedaya mak niku teng mriko niku kula. Jarang memang. Enten tapi gentek pola dhewe. Eh, Maris, mak bayi ngeten dia kali. Tuh bahasa itu mak sing kata-katangan sing butuh-butuh doyan. Korong. Sing mengandung kolesterol tinggi. Kadang ngono kuwi. Kadang ngono kuwi kulakane iki sing bocah cilik-cilik seneng tapi putune moh ngono. Dadi putune ra iso mangan pemirsa. Nggih. Carane ngoten. Ngoten, Mak. Ben gak kalah. Nek ngene gak. Keselane, Mak. Nah,
malah ning kene iki mak iki sing senengane dadi favorit malah taltil ora kroso wis plewu. Alah yo ngono kuwi pemirsa pokoke ora kene ora kono padha wae. Ayo. Sini. Goreng. Sini. Guys, ngono ae guys ya, iki aku tak ndem katane Mas Dimas soalnya dia mau ngomong iki. Pakai to beda. Oh iya. Soalnya dia mau iki ngomong iki jam 2 jam 3 berangkat, iki terus rada mundur karena pancen gawe konten sing ngono. Wis ngono pemirsa iki ben genten Bu Yuni aku tak mrono jenengan kan mriki ndi Bu? Heeh. Kan mriki ndi Bu? Ya, kok santai ya. Ayam. Ayam. Wih. Oh iya wis pemirsa, direpiyu remi apa namanya apa? Ayam. Mie goreng. Tutuleng. Mie goreng. Enak. Super. Yes, guys, ngomongin kok dilanjut lagi, cuy. Ya, bocahku ini pokoknya yang gerenek uang numpak montar mesti ilok. Kasar, guys. Jadi, Sabiro. Aku mang ceng lu cah telu. Mas Sam dalam keadaan enggak ngono. Oh iya ceng pat ambek rapa. Kayak supire Mas Dimas karo Mas Eko wis ameh anu wis teko. Terus ini ada Mbak Leni. Halo Mbak Leni, bagaimana kabar hari ini Mbak Leni? Kurang sehat. Loh, lagi sakit sampean awake? Sirahnya lagi mumet. Walah, Mbak. Oh, lah iki kok apa Mbak Dek maksudnya berantakan ngene iki? Ngresi pawon nembenan. Ini dibongkar. Oh iya, Deng. Ganti gendeng. Oh, iya. Gendenge mak iki lho, di nganu. Soale pancen wis bocor, wis padha ireng kabeh ngono kuwi, Mbak nggih. Dadi diganti, iki jek berantakan ngene. Anu, apa pisanan dicepno kan urung tau direnovasi. Nggih, nembe niki nggih digentine. Ya wis pemirsa, ngono ya pemirsa ya. Iki dadi wis ning kene. Enak sing request juga. Mbak, tolong tanyakan budget engko sepil kamar Lina karo budget yang diperlukan nggo merubah kok ngono kuwi. Ki semi-semi kaya kamarmu ya, ayo plapone terus opo-opone. Dadi pancen bocah nom-nom ki senengane modele ngono kuwi, pancen api, elegan, rata-rata kaya ngono kuwi. Dadi pancen yo nyenengno, guys. Turneh jenenge bocah jaman saiki ki pancen kudune gede sithik ngono iki kamare wis kudu duwe kamar dhewe karena kan duwe privasi. Kebiasaane juga ben anu. Let's go. Ya wis, aku ape natakno Mas Dimas guys iki. Ya ora ditatakno ngene iki. Enek sing anu ae. Wis ngono ae. 1 2. Mau dilanjut lagi, cus.